Yu sampean dadi rondo wis pirang tahun yu? 5 tahun, Kang. Puh, 5 tahun. Ngono enggak kepengen yu? Ya kepengin ono remah anu ku jane kembut-kembut wis. Kembut-kembut. Lah umpama tak rapi apa yu? Gapek peringkilan tuwek pecicilan. Wong lanang rungokno. Tak wenehi bocoran 4 hal sing disenengi wong wedok. Nomor 1 gede, nomor 2 dawa, nomor 3 keras, nomor 4 durasi lama. Maksude gede tanggung jawabe, dawa kuwi pola pikire, keras iku tekate nggo nguripi keluargane. Durasi lama cintane dan kasih sayange untuk tetap setia selama hidupnya. Tapi wong wedok kadang ya lucu, rambut sambungan raine dempulan, alis gawean untu pageran, kotang yo ganjelan, dhuwur yo sandal jinjitan. Ngono kadang kok ijeh bengak-bengok. Wong lanang jare pegaweane ngapusi, Mas ya wong wedok akeh sing palsu ning awake. Tapi gumunku wong lanang kok seneng grayah-grayah. Lah iya, sing arep digrayahi ngono ku mbah apa? Ngunduh tawon diwadahi kendi, iki mono mung guyon aja dilebokno ati. Salam waras lawase. Jenengan tak jane nggih anu ndek gawean. Duwe Nggih gaweane entet pundi? PLN. Oh ya apik kuwi nggon bagian setrum. Dadi nyinden ngene iki nggih anu ya sampean ya. Sampai Nyambut gawe utama. PLN Mas. Oh, bagian apa? Nyetempeli. Oh. Anu nyebut gawe nang ndi? PLN. Ngendi? Aku apuk lho. Rusuh aku ya. Lho ora. Ya kok rusuh ki jenenge wong ditekoni kan ditekoni saurane kan ya alus. Ning ya go spasi to. Teng PLN. Nah, sing cetok. Kuwi mau teng PLN. Tengi apa? Meteng. Lah iya, masa meteng ning PLN ndak angele. Piye? Mbok dipertimbangne to karepku. Wes tak kandhani, aku ki wis duwe bojo. Lah kon ngapakne? Aku ya wis duwe bojo. Matane tenan. Piye to? Disayang kok malah matak-matakne. Wong saiki kok rumangsaku nekat-nekat lho. Lah piye ra nekat ora bagian kuwi. Gak suka aku ngene iki. Wis to penak-penak. Horor. Lah rumangsamu demit apa piye kok horor iki? Terus delogok jaran. Bodomu kok rata ngono to, Mbak? Kayak jalan tol. Terus sing mbok kotangi iki apa? Alah, manuk cilik kakean cangkem ya iki. Cilik nek pas turu nek tangi yo gedhi. Nyapa? Lah wong ora tak bukane sepiro gedine sepiro cilike kok dadak ngomong rata kaya jalan tol. Kon tau meraba-raba ta? Lah nyapa kangelan meraba? Disawang lho ketok. Tau ndeloki tau ngrameti ta? Ora tau kan? Lah wong ora enak sing diremet kok, arep ngremet apa? Gur mek liwat mata batene jedek rata matane. Lah tanah disawang ora ketok metutuk. Aku ro ngene iki, wong sing kakean cangkem ngene iki biasane manuke cilik mengkeret ora ndendok. Cilike iso gawe weteng blending rumangsamu. Bocah ora toto moro-moro ngomong ngono. Oh, Lah iya apa ora? lek rata dadaku rata kaya jalan tol kan duwe etol. Kapan to? Kae lho, kowe biyen ngomong ya tau tuku malah mbok utang barang gajian. Alah, kapan to? Tak jaya ora tau ngono kok. Salah orang kuwi, salah orang ngono lho. Lah nyapa kok sampai diutang barang iki? Kowe saiki pengen apa ora? Ora. Nah, tapi saiki regane rada larang lho ya. Lah nyapa kok rada larang? Kayak padha wae to, ket biyen bare saiki ya. Wis permakane wis rada apik, saiki wis rada ricik permakane, ora kaya biyen. Piye? Kok suruh masak Wong lanang walaupun gagah, bagus, ganteng, rapi, gede dhuwur, sopan, santun, ning nek ora nyekel duit alah doyong,